Rohim, pun gantos Bapa Darmin di dalam saking pengkol. Kenes Bapa Edi ugi saking pengkol. Aku ren pun ngetan
Bali ngulon tiwas edan ora galakan. Meru-meru dayang mas dayang neng pinggir lurung ati kadang candang kadang candang digawe bingung. Jer momor aja mbak tekati waru waru doyong mas doyong doyong ngengetan ayu ayu moblong ayu moblong dadi rebutan dalan sepur dilumpati wes kadung men tur kami ingati napa iku dayang meret dayang mas dayang neng pinggir sama ati kadang candang rasa beoma tilai sing murup mupiar yen sak selai jangan tinggunyar waru waru doyang dek doyang doyang ngalor ayu ayu moblong ayu moblong rapi so awor jarik lurik diwiru wiru pikirku embor iso nerusno. Some